Iki lho tekane wong ra ndeperi kemanusiaan ngene lho bolo. Kucing lho ditinggal ning pinggir waduk lho. Guang ning pinggir waduk lho, gek umur sakmene lho, sak tenan jale ya. Nah, Iki iya. nonton iki lho. Tegel-tegeman Tegel-tegele iki lho, teke guak kucing lho iki mau ngantek dipakani terus nyemplungi ngetut ning banyu lho. Lho iki sakit tenan lho. Jan sing mangan opo kon mangan klampis opo piye kok. Teke jan jendel tenan kok. Oke berangkat bolo wis. Ketoke mangkat peteng nih yo tekan kene Padang. Wah, kuatnya bagus. Tahu kan nanti kan dong. Nanti kan kesorannya, oke? Wow, wis di bola lah yang jandra-jandra ini kena iwak mangan nih. Jandra-jandra ngono kena iwak mangan lho. Lah iki ditutul luang telu. Nah. Jos sih, kena sepatin jos sih. Cuaca bagus. Enggak ada badai. Oke bolo, sepatu kayak gini loh. Oh, ini sing mancing. Oke, jaring ndak masalah. Wah, sajose. Ya nangke tenan spot iki. Tuh, kayak ngene iki lakone iwak iki. Ngondi iwak. Set. Tepak kule lumut. Jus. Tenan jus. Minggir ke. Wis kabeh kok. Ya kene wae, minggir ke. Bakon aku sempat ya. Oh, alah yo kene iki lho spote. Oke. Iki jajak ora iki? Jajak ra dhek kene, Dik. Gajak. Oh, jajak ya wis. Enak rodok nang. Ngapasan. Oke, bolo. Udah dapat titik spot. Walah lumute ka lho, lumute bakule ka lho. Bakule lumut ya lho. Bakule lumut nguter bolo. Aja lali, ngarep kelurahan nguter. Wis sak jos tenan nih. Tak jos iki sik, tak jikoke esene sisan sik, bolo. Ini esene sing renek jenenge sih. Tutupnya sing abang ya, bolo. Tutup abang. 5 trot aja. 1 2 3 4 5. 5 trot. Gatipal fishing. Jangan lupa. Apa? Salah. Tenang itu iwak iki ngenteni dhewe. Bismillah. Tauntir. Ini saya belum ngampul, tapi bentar lagi mau tak kambuli we, gen gak kesel. Kurang ngampul lho, Lek. Kok kandas? Sik lungguh sik we, kesel aku. Lungguh sik bala, lungguh sik. Oh, orang mapan. Wis penak ngampul lungguh ngene bala. Ya. Dale, sekarang juga kena fresh dan mangkat WGM. Duknya alalalalalalalala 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 iwale alala neng kene gemuk-gemuk neng kene jane ngarepku wae dola kene ngarepku wis to
Aja ning ngarepku. Wis. Oh, ilang konsentrasimu ning ngarepku iki. Tenan ora kena asem. Sekali ikan makan jangan ketanya radionya rusak. Asem. Aku makan delengap-delengap tak bolong nyawang kancane do stres karo dhewe. Entuk dhewe mangsane. Balas dendam iki wayahe balas dendam ibadhe balas dendam. Alah, alah, alah. Alah lah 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 lah. Alah lah. Oh lah ayo lemu-lemu ning kene nok Lek. Alah lah lah lah. Lemu-lemu le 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 le. Wong menghindar anak kae. Alhamdulillah. Lah kudu. Tak tekong. Oke, udah deh mau. Tak ditambles. Wis saiki dong lelengo dina iki dong lelengo. Klese. Duh. Alah lah lah lah. Weh, berat Lek. Alah. Alah Lek. Ucul bajindul. Bajindul ucul tenan iki Lek. Lonteng berat ya Lek. Dancuk. Tepes deh. Iki mah ya padha dang Lek kono enggak biajiret. Petes wi tak jarke lho. tak tinggal nguripe kamera lho ngasihan. Ora tak seblak. Duh. Alah lah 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 lah. Iwak tok. Sumpah lah gede cewang ae. Duh. Alah lah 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 nang ndi iki? Ayo ya ngene iki karepku iwak ya paling ora mene-mene cah. Cuh. Kayak wong transmigrasi ya pindah-pindah mancingnya. Ayo. Oh, ambles ke. Cantik.
cak alah mumbul kene meneh angger dabane ngesti ngene iki. Ambles ke alah sepono. Alah mumbul meneh. Dus. Wis ke. Oke, tak sebelah ae. Ya jirit iki ping pindho. Ya entekno yen ping pindho pisan, ngono ta. Sithik aja, sithik wae. Rasa kakek. Ayo. Hmm. Alah. Asem malah kedolanan. Aduh babon. Walah tak kira babon mangane mumbul mlaku-mlaku. Alah kosek kropyak. Iwak lah semene iki sing tak karep iki. Lemu-lemu. Alah kosek toyo ya. Duh, limu lho. Limu nek anganku ya iya. Li lho. Nek angan yung enak elo ya enak. Oke. Yes you. Alah, telat ngejak datang urip kamera sik. Yo, kan makan cantik. Hmm. Duk alah, cirit bali mumbul nih. Pas di sebelah pas bali mumbul. Glegak lah ya. Lepaskan yang cantik. Ya adalah mangane keputihan. Ya adalah. Ya lila. Mangane ya keputihan cah. Ternyata nila bolo. Yes. Gegen. Aku nyandung iwak. Alah. No, alah. Iwak dah. Mang mriki. Iya no. Semar gur dipor tok anu, Mbah. Nah, langsung neh. Ambleskan, ayo. Alah, malah ra kena. Ah, saiki iso ngece. Kowe alah berat lek alah gua lah ya iwake semenak nek kemana keputihan lek ya oke penting nila lele alah bajindol lo jok mentolot mutu bah legek
Wes anggere ora tak kei watu iki anune ngene iki yo. Karambane yo. Lah kei. Mencolot. Lagi ente mencolot. Dalan. Kamu cek kate. Lah iki lho cek sak. Ya. Kapul itu kan sik. Terus saya ada isi. Tanya ndak? Butuh gondelan ra? Saya sedahu. Biar aku sepatu tuh, Mas. Kowe tok lho nggawa wong telu. Oh, yes. Oh wis. Walah, nggawa wong siji kaya nggawa wong telu. Ye, Noel. Weh, halo, Lek. Iki wae sak nyari. Ojo ini. Yo, gleleng tenan iki. Gleleng. Dene pokoke wae sak nyari. Sing sak nyari. Sing ndongake udan sapa? Sing ndongake udan mau sapa? Ndongake badhe sapa mau? Ra kotal lho. Yo. Halo, Lendi. Lendi. Kampus, halo. Iki lho polo. Oh. Ayo. Tontonan iki. Hasilnya. Rene sing do gablek lho. Lah iwak kabeh. Sini Pak tok. Iwak tok. Oh, Iwak. Iya iwak. Alah iki iwak. Oh, ngene sak jose iki. Mantap. Rene sing gablek, rene sing gablek bangetan. IGM lho. Dongamu lho. Dongamu rene sing kabul ya ora lek. Indonesia. Mantap jiwa no yang ini. Indonesia. Iki ngetek iki lho, teman iki. Itu di fisik militer iku kudune iki lek. Iya. Kudu sok pelampung tuku neh ditolet tuku neh. Wis, tak jose iki, Bol. Mang mriki WGM. Iwak tok.